Deloken Mas Tone iku lho, deloken sayang ambek bojone. Suwayang lek kate kerja iku disambungi bojone kene. Ngerti kan? Sampeyan gak pengen ta? Kayak Mas Tone iku lho gak kepingin, Gak kepingin. Ya pengen, tapi kan ya apa sungkan aku, Mas. Loh, lah pot sih tak sungkan barang iku. Ya kan gak kenal ambek bojone Mas Tono, langsung tak ambung. Lah gendeng kok kon katanya bojo Mas Tono, ha? Arek kok. Jauh diambung dah. Wis mbom-mbom. Malah rek, alah, mbok diambung. Ana apa, Bang? Toples ono kan, Mbak? Loh, arek gurung nuli. Jarane emang ngomongi rapat. Lu alah, bleset mesti. Apa mblas apa? Gak apa-apa, Mbak. Hari ini jadi sing-song. Kasih song iku. Karaoke. Karaoke. Loh, sing ngena. Ayo lagi. Ayo. Aku wis gawe list iki nang HP lho, tolong. Nyanyi apa ae lho. Ayo. Jarane rapat lah kok tambah cangkruk ae. Terus Tambah situ, Bro. Dari Tangkret, ini alamatnya bundi. Loh, kamu gak ngerti sama gegeran, Mas? Cek. Oh, awas, Son. Selek, gak ganteng, kok jamek bojomu. Cek. Bengi-bengi katoloan gue. Yo no jangan lah, Ples, katoloan. Ampun, Ma, ampun. Gak kuat aku dilarek loro. Kandhane kok. Bojone ku toples iku kereng sek. Lah yo ngono ae toples ngomongnya ae. Bojoku mek tak ini tak yo. Pak ampun ngono. Tapi ndelok dhewe kan, koyo apa bojone lak ngamuk. Mangane iku wis mbok toples iku gak jelas yo wis. Ngene iki aku boleh kepikiran, Gong. Lah apa mbok pikir sek? Ya kepikiran, Gong. Lah aku adek diapa-apakno lho apa toples iku. Waduh, dikunci rek. Mama sayang. kenapa maneh? Pupuk mah kesel istirahat mari kerja sedinoan mama. Nek karaoke mah gak kesel ya. Yo kak kan seneng. Terus gak ngarep. Gak setrap kon. Malam Jumat iki mah. Gak. Setrap rek. Ngawur nasibe. Lah aku arek diulti, wong kon ngerti dhewe bojone. Kan? Kapak apa maneh yo? Yo bolak di video call ae. Ngawur ngono, Cuk. Kapan maneh, Pak? Ndelok Smackdown live iki. Jamu. Goblok. Lah mesti mengong. Ayo, yang bener. Pilih iki. Yo Diangkat. Palah keren rek. Terus. Spektakuler nang rek. Wah, gak bener. Tinggal sih. Wah, kok ngene iki. Lah aku kok apa dembong? Ya ayo lho. Nang baterai terno yo. Kok kan sing ngerti. Lu mau apa terusan? Iki pada toples iki. Gawe ta. Ayo ngono kunci. Oh tapi dhek warai ilang ya apa tulisan? Ayo. Arek ku rumput kok anjene pusing. Oh iya lho. Kawan bisa bikin kenari yo. Ayo. Alar mata aku iki. Colok aku. Mesti colok. Kok bisa? Iku lho alah wong 32 ukurane ate model iki cocok barang. Wis komedi ya. Wene. Alah. Cepo wae. Ini negara sawangan aku. Ayo, ini gara gemes saya. Itu harap. Lah apa kono? Ya Pak No. Aman.
Kong setong. Lah mau lah apa ngomong ampun mah ampun. Dulu aku nyentak bojone nangis yo opo. Oh, ya sungkan Kan RT opo. Duh. Nang di mana ngarek iki? Ilang awas kon yo. Opo kate RT iki? Terus saya hati. Coba saya arek iki. Manane sing aku tak begini. Ngono yo. Gak suka pas ini gak elek kok. Oh, blok pisan. Lah iya. Yo, kasih no ganteng yo. Ngono ae. Salah kan RT ngopo? KDRT tungokno. Kekerasan dalam rumah toples. Tangannya limpur iki senengane. Kalau kekerasan dalam rumah tangga. Laporno. Cara seneng kok Pak seneng, Bos. Ku amben wulan awakmu telepon aku. Kok kirimi kok. Soro lah ngono, Bos. Dia lagi nang kok ilang. Loh, nang kono disetrap malah cangkruk. Was tak kurang biar kon. Bojomu kan apa kok iki apa maneh? Don, bocah kok barang lu. Ayo bukan barang lu kok becok. Wis gak usah bahas iku. Ayo nang barang ngerti kok. Apa ayo? Sing diulti lho kon kok mlayu barang lho. Lah iya. Ulti ning bangun ni area apa? Kena kabeh. Nah, wifi aku tenang ae. Aman yo. Oh ya aman. Aman. Wes lho sik yo, tak tutupno lho. Aman. Disetap kok ya tambah. Cangkruk ae. Cepetan. Jongkok sepeda. Wes, gak usah alasan. Jongkok sepeda lho, Mas. Ngopo kuripemu iku? Ngono level 15 dong. Kene sik level 11 Lah ngono kok kok iso? Sepeda lho, Mas. Wis teles kabeh, Gong. Gak sida karaoke, tambah adus kabeh ngene iki. Kok ngono iki? Sepeda yo gak digawa sisan. Wis toples yo ngene. Balekno yo. Ya iyalah, kate delek kene katene. Tapi awakmu sing muterno. Duh, yo kono ae, wong kon sing nyusul mau. Padha mbok pikir. Wis wong loro. Ayo. Ayo, wong loro yo. Ya wis. Kene. Aduh, Mas. Kene, tak dusi. Aduh, tambah didusi Longgo kene, longgo. Mangkane ta, sok akan mengejar. Tulungne, Gong. Kawane aku sik wingi wis mari aku. Awakmu saiki. Oh, pancet. Salah. Les. Toples. Gong, suarane, Gong. Kon gak krungu. Suara apa iku? Lo. Ayo. Menang. Sik tapok. Tapok. Aduh, Mas. Gak, enak. Wis, sik tapok kon. Les. Rasakno iku. Rasakno. Suarane sapa iku? Sapa mrene iku? Jombo. Paling kancamu maning sing mrene. Wis. Anduke ndi? Aduh ini. Ya opo kan? Les. Apa kok tak les? Les, enak. Loh. Ana apa maneh iki?
Mbak itu Mbak, balikno sepeda itu Mbak. Sepeda mau keri nang kono. Enggak lah. Pancet tayare loro iki sosol ae. Balikno sepeda. Oh, tak kira wis selalu. Arek kok. Awas kan ya. Oh, pancet ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenano, Kado Bonus, Kota Flash Bonus, Bonus, Aku Bonus. Anjir. Bonus. Suami raya, istilah video bonus selama ini. Kok habis minta berek? Karena bonus itu nggak cerita mengenai Surabaya, dengan kas Surabaya. Oh ya lur, ojo lali. Karo komenan sing membangun channel bonus ben lu iso. Karena awak dewi tanpa kalian ini koyo sip fokus awak dewi lagi. Wis kuna yo. Wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Moco, moco, and